Kon do saya taat. Allahumma. Bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah. Allahumma. Bar ngaji saya enteng makmurke masjid musala donggo jamaah. Allahumma. Ning kula yakin percaya Pak Lurah, warga jenengan sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyaya. Leres? Ya pancen nek riyaya salat dhewe pancen koplak anyaran kok ya. Mula ngapunten Pak Lurah, nek ana wong Islam teng Kali Janggal, teng Lancar. Wong Islam kok sandale kala-kala ilang teng masjid utawa teng musala, itu namanya musibah. Napa, Bu? Tapi musibah yang sangat ringan. Ning nek ana wong Islam kok sandale ora ketok nang masjid, ora ketok nang musala, itu musibah yang paling berat. Yu, ngopo sandale nyong mambilan nang masjid? Anyar pak ya ora anyar sih lumayan, ala musibahne ringan. Tak dongake ngesuk tuku sing anyar luwih apik. Amin. Sing siji lapor. Yu, ngopo? Lah nek nyong blas durung tau kelangan sandal masjid. Mbak Yune pripun nek jawab Mbak Yune? Lah iya pancen ora tering masjid, ngono. Hake wong kene sopan wong Temanggung, iya diapurmu ora tering masjid berbudi mulya. Wonten ingkang mastani Pak ngaji ketembung ngatur jiwa, nata ati. Bar tata atine bar ngaji tambah apik budi pekertine. Allahumma. Putra wajib ngabekti marang wong tuwa. Sing sih sugeng dibekteni sih ana wektune. Sing wis seto bekteni nganggo donga. Nggih napa nggih? Santri takdim ro kiai, murid hormat ro gurune. Piantun kakung Pak gedhe tanggung jawabe. Lah wong priya niku singkatan hebat. Priya singkatan prigel makarya. Cak-cek nyambut gawe, men cukup butuh uripe, men lumrah kaya tangga teparone. Ora men klumprak-klumpruk jagong ngenteni PKH. Napa, Mbak? Napa? Kaget. Kaget, Bu. Berarti merem sampean. Oh, mboten. Dadi nek ngaji kali kula merem nggih monggo nggih. Nggih, mung cara merem kabeh tak tinggal bali kok. Nek sampean ngaji karo mantune kula wis tau kerep teng mriki to. Niku nek mantune kula kok sampean ngaji kali mantune kula kok merem poyoki sampean. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, ngaji ngantuk lambene. Wah, langsung tangi. Gedang klothok dipangan uler, ngaji ngantuk biasane ngiler. Lah nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawabe, wong wadon bekti nyang kakunge cepak dalan suwargane. Allahumma. Yo nek wis ngaji karo sedulur tambah akur, karo sanak sing semanak, karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati aja dadi srike wong liya. Sing nomor 3 nek wis ngaji pangekese dur angkara, saya adoh saka maksiat, saya adoh saka laku dosa. Allahumma. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Kula ngajak bersyukur kepada Allah dhateng sedaya jamaah awit nembe kula jenengan diparingi nikmat ageng kalih perkara. Siji ditemokke sasi Rajab, alhamdulillah. Loro ditemokake tahun 2026, alhamdulillah. Ketika kula jenengan mlebet di tahun baru, baik tahun baru Hijriah maupun Miladiah seperti saat ini, nek ditung umure kula jenengan jebul saya tambah, alhamdulillah. Nek ditung, ning nek dipikir tambahi umur ke suda kesempatane urip. Leres Pak? Pejah kula jenengan saya adoh apa saya cepak? Sing menenge mesti wedi kuwatir mati sok kemis kae mesti. Ternyata kalau dihitung umur kita semakin tambah, tapi kesempatan hidup kita di dunia semakin menyempit, semakin berkurang. Yang jelas kematian kita tidak semakin jauh, tapi semakin mendekat. Masya Allah. Sikap kita harus bagaimana Pak Usman? Wonten Al-Quran surat Al-Hasr ayat 18 Allah paring pepeling. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad ma qaddamat lighadi wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Eling-eling wong kang padha iman, padha takwa sira marang Allah. Lajeng Allah ngemutaken wal tangdzur nafsum ma qaddamat lighad. Lan presanono wong kali janggel, wis pila ngamalmu sing mbok perbuat untuk dirimu sing gawe tata-tata sesuk. Sesuk niku ana sing maknani napa, Bu? Kok kek sedo? Napa sedo niku sesuk, Pak Usman? Insyaallah ngesuk. Lho, kok ngot nggih. Upama sakniki dinten Ahad, Pak Usman, berarti sedane sesuk Senin. Senin maknane apa? Wong Jawa nganggit ukara Senin aja bosen karo unen-unen. Senin dereng sedo, sesuk Selasa. Selasa maknane apa? Selakno ngibadah mumpung isih kuwasa, kadung setruk kepleh ora jegos apa-apa. Selasa dereng sedo ya sesuk Rebo. Rebo maknane apa? Kerep ngaji merabodo, Bro. Rebo dereng sedo, sesuk Kemis. Kemis maknane apa? Mingkem saka barang sing lamis kecuali caleg. DPR iki cok keces-keces lak rada akeh. Wong aku ya mbawahi DPR rada akeh kok. Nggih. Ning kula dewan ning ora bayaran kula dewan suro masalah itu. Nah. Lah, nek Kemis dereng sedo ya sesuk Jumat. Jumat maknane apa? Jumbuhno marang atimu. Nek ngaku Islam kok salat ora tau ki luwes apa? Ora. Sugih kok cetil ki luwes apa? Ora. Pinter ngilmu agama ora gelem mulangke luwes apa? Ora. Jumat dereng sedo ya sesuk Sabtu. Sabtu maknane apa? Insaf saka barang sing wis kewedu. Menungso akeh lupute, akeh dosane, ya akeh le njaluk ngapura nang Pengirane, Allahumma. Sabtu dereng sedo berarti sesuk Ahad. Ahad maknane apa? Tanggal merah, prei ora komentar. Saya. Artinya ngeten, Bapak Ibu, hari ini kita masih diberi kesempatan hidup. Seandainya besok Allah mengendaki kita meninggal dunia, sing disangune mati wis duwe apa durung? Mau mati ya jan wis. Malaikat paling tegelang Izrail. Oh, sing wis menggik-menggik apa meneh. Sing lemu kepu-kepu mati dhisik kono. Lo aja lemu-lemu ndak mati dhisik. Oh nggih, matur nuwun. Mas panitia. Niki, ya Allah. Menghormati tekan mangsane, ya Allah. Suatu saat pastikan datang, greng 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 greng. Saat-saat paling menakutkan, sang malaikat pencabut nyawa takkan terelak kedatangannya. Malaikat pencabut nyawa ki jan tekane ki jan ra iso kok menok dadange nggawa rigen. Masya Allah. Bu, ning ana sing maknani sesuk niku akhirat. Napa, Bu? Artinya saat ini kita masih hidup di alam dunia. Alhamdulillah. Seindah apapun, sesukses apapun, sugiya kaya apa, senenga kaya apa, bunga kaya apa nang alam donya niki arak ditinggalake. Nggih napa nggih? Ana alam sing langgeng ra ana pungkasane, wal akhiratu khairu wa abqa, jenengane alam akhirat. Kabeh wong cita-citane padha bahagia selamanya besok di alam akhirat. Sing gawe bahagiake sangune wis duwe apa durung. Pun Pak Usman, alhamdulillah. Ini dereng kathah, alhamdulillah isih diparingi kesempatan. Monggo melangkah di tahun baru, buka lembaran baru, semangat ibadah baru, wattaqullah digawe gunake gawe takwa, gawe ngundhake lek takwa marang Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Satune Allah Maha Pirsa kelawan apa sing kula jenengan lampahi. Muga-muga umure umur barokah. Umur sing manfaat. Allahumma niki. Yang kedua, kita syukur dateng Allah ditemokake bulan Rajab. Bulan Rajab satu dari 4 bulan yang dimuliakan dening Allah. Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 36. Inna iddatas syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Satemene hitungan mangsa nang ngersane Allah setahun ana 12. Nggih, Bu, nggih. Asyara syahron, 12 bulan. Fi kitabillah pun dicatet teng kitab-kitabipun Gusti Allah. Kitab yang langsung diturunkan dari Allah kepada utusannya dinamakan kitab samawi. Kitab samawi ono papat, Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Dino-dino ketika Allah menciptakan langit, Allah menciptakan bumi, minha arbaatun hurum, dari 12 ada empat yang dimuliakan. Jajal ibu-ibu ngaji mau minta merem tok ya. Bu, setahun onten pinten wulan? Subhanallah, berarti ngaji. Jare siapa? Kok Pak Kiai? Ngendikane Gusti Allah. Dari 12 bulan ada 4 bulan yang dimuliakan. 4 sasi niku, Pak, sing 3 sasi niku jejer-jejer. Jejer-jejer niku renteng-renteng. Renteng-renteng niku Jejer-jejer. Kapan rampunge? Napa sing jejer-jejer? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Sareng. Iya. Dul, dul. Sing dal-dul dal-dul ke sapa kae? Tak matur Pak Kades, lancar niki Jawa napa Arab? Oh, Jawa. Kaidah besar Sura bareng. Oh, Jawa. Ora pada karo Kanjeng Nabi bed lah. Ya engko sik, konteksnya apa dulu. Oh, nyebutke sasi sing kaya Kanjeng Nabi ya ora iso doang wong Islam. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, sareng. Niki rakyate sampean takon ngapalake paling tipes, Pak Lurah. Ora apal-apal. Jawa-Jawa, Sura, Sapar, Molot, Bada Molot, Madilawal, Madilake, Rajab, Ruwah, Wal Kaidah besar nang Mekah ora ana luweh. Sing penting nang Kali Jangkel ana nah wis lah. Sing setunggal misah. Misah niku metal. Metal niku yo. Napa sing misah? Rajab bareng. Dereng bisa. Oh, siji kok. Lah nggih, maka bulan Rajab satu dari 4 bulan yang dimuliakan. Wis do ngamalake amalan di bulan Rajab napa dereng? Ampun nggih. Termasuk nek ndonga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadan. Nek wis apal ya diamalake, bar salat ora ketung pisan diwaca. Ngoten, Ibu, nggih. Mung pesene kula, nek bar salat nek maca tulung aja lagokake. Kancane gek robono, alah malah domyang tanggane sampean. Ya nek bar salat ya Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa ballighna Ramadana. Lah nek ngaji ngene diapal dilagokake men lek cepet apal. Nek ora lagokake malah kleru dong. Monggo nyun berkah bulan Rajab. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Madang. Pun. Di antaranya amal di bulan Rajab ora ketung sedina kon poso sunat. Sampun, Bu? Subhanallah, sing wis muga-muga ditampa Allahumma. Sing urung isih ana wektu, Pak, aja kuwatir. Sing ora poso ya ora apa-apa, wong pancen poso sunat kok. Ya, nek dilakoni ganjaran, nek ditinggal rugi. Ngene kita? Ora muni ora apa-apa ning rugi dikai kesempatan ora digunakake wong oon. Lho nggih napa nggih? Nggih niki. Lajeng kan ngathahke maca istighfar, ning istighfare beda karo sing diwaca ben dina. Nek ben dina astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nek bulan Rajab Rabbighfirli warhamni watub alayya. Pun nggih Bu nggih. Minimal 70 ping 70 ambaran ing dalem sedina sewengi. Wah, ndak mboten dangu ya disiasati dong. Tiap bar salat limang wektu ping 15, angger limang wektu nutup 70 malah punjul. Ping 15 ki 2 menit ora ana. Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Niku ora ana 2 menit. Ngaten nggih? Pun. Mulyane wulan Rajab, bulan yang dipilih oleh Allah untuk mengisra mi'rajkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dari peristiwa Isra Mi'raj niku piyambak Allah punya tujuan yang sangat indah. Nopo? Linuriyahu min ayatina, nguduhake tondo-tondo kekuasaane Gusti Allah Maha Kuasa dan mutlak kekuasaan Allah. Menungso ngatik-atik bar ngene ya lek ngene to, urung iso kelakon nek Allah ora ngersakake. Nggih napa nggih? Sing kadang tidak mungkin bisa menjadi mungkin kalau memang Allah berkehendak. Leres? Contohnya Isra Mi'raj. Isra perjalananipun Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa. Didereki malaikat Jibril Mikail di waktu malam. Masjidil Haram wonten Makkah Al Mukarramah. Masjidil Aqsa wonten Palestina. Jarak dari Mekah sampai Palestina jauh. Biyen rong ono kendaraan bermotor, anane kendaraan ya ming unta. Numpak unta saka Mekah tekan Palestina 2 bulan siang malam saweg dugi. Tapi mboten niku nek untane mlaku. Nek untane mandeke kados teng Taman Kartini Temanggung kapan tekane? Wong unta patung. Lajeng Mi'raj minggahipun Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa dateng langit. Bu, ternyata Pak, langit niku tujuh lapis. Dalam Al-Quran sab'as samawat, tujuh lapis langit. Lapisan pertama sing jenengan pirsani, oh rada-rada mendung tapi ora udan, alhamdulillah, kepenak ora panas banget. Nggih napa nggih? Itu masih lapisan oksigen. Sejauh mana penjenengan numpak pesawat udara 30.000 kaki dari permukaan air laut tetap masih bebas bernapas karena masih lapisan oksigen. Lapisan pertama. Lapisan kedua namanya atmosfer, sudah gas beracun. Lapisan ketiga ionosfer. Lapisan keempat transfosfer. Lapisan kelima nek mboten keliru mak lampir. Lali zaman SMP kok kula. Wis bolos sisan. Alah. Ya Allah. Wah, nek nang pelajaran napa antariksa matahari dan sembilan planet ngoten niku. Sing paling adoh jenenge planet Pluto, terus rono saya. Lho niku. Mboten mandek mriku, Sidratul Muntaha. Di mana Sidratul Muntaha? Indaha Jannatul Ma'wa. Di samping surga Ma'wa. Muga-muga benjing saged mresani mriku, Allahumma. Oh, nang swarga Ma'wa lah ya lumayan tuh, Mbah. Nggih. Mustawa aras. Lajeng Kanjeng Nabi didhawuhi mresani kahanan swarga, kahanan neraka, murih kondur Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi memberikan basyira wa nadhira. Basyira berita bahagia bagi orang taat ahli ibadah surga. Allahumma. Nadhira peringatan keras bagi orang yang tidak mau bertaat dan ibadah neraka. Naudzubillahi min. Perjalanan yang luar biasa jauh ditempuh tidak ada satu malam. Ra masuk akal, ojo lebokke nang akal ndak angot vertigone. Lebokke nang ati men tambah kuat imane, mantep akidahe. Yo yo terjadi wong Isra Mi'raj ki ora kersane Kanjeng Nabi ning kersane Gusti Allah. Nek ngersakake perkara jenengan apal dalile, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Allah mengendaki perkara apapun, begitu kun terjadilah apa yang jadi kehendak Allah. Nggih napa nggih? Nek menungso ngramal ya ora karuan kedadean. Megathrust kuwi diramal wis ngenane ya nyatane tak enten ora jedul-jedul. Jadi gempa bumi dengan kekuatan 9,7 skala Richter. Pun dangu beritane. Urung jedul. Ya kena ngono gawe ngati-ati awak dhewek. Nggih napa nggih? Men tetep takarub karo Gusti Allah, eling karo Gusti Allah. Nggih napa nggih? Tapi nyatane ora jedul mengramalane menungso. Ha nyatane Sumatera sing ora diramal ya teko banjir ora minta banjir banyu, glayu glondongan ngak priye, Bro? Lho nggih napa nggih? Itu enggak ada ramalan loh. Sebentar lagi akan terjadi banjir kayu glondongan ora. Nyatane dadi kok. Omah 25 miliar bangunin entek, Alphard 7 entek, tabrak kayu glondongan ming rong glondong del-del rampung kok. Nggih nandhakake nek menungso ringkih ning sok mlutu ya ora. Masya Allah niki. Allah sing ngersakaken dan pelajarane ngeten. Jadi pelajaran dari peristiwa niku mawon bagi kita sebagai pelajaran yang indah, apapun Allah yang kehendaki akan terjadi. Nggih napa nggih? Apapun kalau Allah tidak akan menghendaki ya tidak akan terjadi. Leres mboten? Ya logikane ngono, wong ki nang wis tuwa, ya wis lara-lara lek mati. Ya ta? Ki lak karepe menungsa. Nyatane malah sing wis diyasinake malah saiki malah maring ning pasar barang. Ha sing lemu kepopu seger meger-meger iso gagapi dek semut, mati gasik ya kena niku kok. Lho niku jenengane ngoten niku. Itulah kehendak Allah. Yang kedua, pun ketika Kanjeng Nabi Muhammad tekan dhuwuring langit pojok dhuwur, Malaikat Jibril matur, dhuwuring langit pojok dhuwur pun nate semerep Pak Asman, kula pun nate semerep ning tulisane. Lho nang Al-Barzanji kan ngoten. A'la samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad tekan dhuwuring langit pojok dhuwur, malaikat Jibril matur, monggo Rasul jenengan munggah piyambakan, kula nenggo teng mriki mawon. Kanjeng Nabi lajeng matur, duh malaikat Jibril, saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa minggah dateng papan mriki kali jenengan nerasaken lampah kula kan piyambakan sebabe napa? Sebabipun kula menika malaikat ning derajat kula ming dugi mriki, jenengan menungso derajat panjenengan langkung mulya timbang kula. Niki pelajaran luar biasa, Pak. Nek ana menungso urip nang Kali Janggel, nang Lancar, nang Wadas Lintang, nang Wonosobo, nang Temanggung, kok urip linambaran iman takwa, lek brayan nganggo akhlak sing apik, sok nang ngersane Allah derajate luwih mulya timbang malaikate. Amin Allahumma. Malaikat ki makhluk sing taat mboten nate mbangkang, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Walaupun malaikat ki makhluk taat mboten nate mbangkang, ning mboten ten crita nang Quran maupun hadis nek sok nang akhirat malaikat kok manggon nang swarga, mboten ten critane. Mboten ten critane. Sebab nek malaikat kok entuk manggon nang swarga, semua manusia akan tergusur. Yang tergusur pertama Usman Ridho, Pak Lurah. Rada glah-gleh kok. Wong rene mau menggak-menggok. Menawa ora menggak-menggok ya nabrak buk. Ya Allah, niki para rawuh. Cuman hanya ada malaikat yang memang tugasnya menjaga surga. Nggih napa nggih? Asmane sinten? Oh, Ridwan sek njaga parkiran Pasar Paraan, Pak. Sing jaga swarga senes Ridwan, malaikat Rid. Mah Ridwan kono ki gek ngarit. Nah, muga-muga sing rawuh ngaji ahli swarga sedaya. Amin Allahumma. Manggone jenengan teng swarga sing jaga nang jaba malaikat Ridwan. Jenengan ibaratnya bos perusahaan, malaikat satpam. Lah moncer sampeyan. Ning syarate iman takwa duwe akhlak sing apik. Diwalik saiki. Nek ana menungso kok tanpa iman, tanpa takwa, ora duwe akhlak sing apik, sok nang ngersane Allah nang akhirat luwih asor timbang kewane. Sak elek-eleke kewan, kewan sing paling elek ki apa? Sak karepe ngarani ning ora ana crita kewan mlebu neraka, nggih mboten? Iya apa ora? Mboten wonten kewan kok mlebu neraka, mbok sak elek-eleke kewan. Pomo dhewek sok nang swarga kok pirsa neraka nang ngandhap mriku. Nang neraka kok golek wedhus, ya mboten wonten. Nek wong sing kelakuane kaya wedhus kaya-kaya ana ya. Nang neraka kok golek bajing mboten nang bajing itu wit teng wit klopo. Nek bajingan ana ya kaya. Lah niki. Lah niki Masya Allah, niki kan pelajaran yang luar biasa. Niki. Mila monggo bareng-bareng urip linambaran iman lan takwa, klik brayan dengan siapapun mengedepankan akhlakul karimah. Allahumma. Akhiripun Kanjeng Nabi minggah piyambakan. Dumugi papan sing mulya, Kanjeng Nabi hormat dateng Allah. Pripun lek hormat? Ngeten. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Begitu Kanjeng Nabi hormat ngoten niku, teng hati disebutke Allah nuli dawuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Begitu Allah dawuh ngoten niku, Kanjeng Nabi langsung mendel ndingkluk, ning mboten merem kaya kae. Nek kalak ndingkluk merem. Kanjeng Nabi mboten merem. Kanjeng Nabi, nun sewu, kalian dingkluk kalih ngangen-angen. Nek aku diparingi slamet, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah, diparingi rahmat, wa barakatuh, lan diparingi barokah. Kok umatku sing nang kali janggel ora diparingi, mesakake ya. Akhiripun Kanjeng Nabi ndonga, assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Keselamatan mungkin yang paringake dateng kula ya Allah, ning paringake dateng kawula jenengan sing kang kali janggel, sing nang lancar, nang wadas lintang, sing soleh, sing solihah. Amin Allahumma. Mila menawi ingkang rawuh ngaji niki termasuk ibadillahi solihin, hamba Allah yang solih, hamba Allah yang solihah, didongake slamet ro Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pertanyaannya apa? Oh, pertanyaan ini. Siapa orang yang dimaksud orang yang soleh atau solihah? Lah niki perlu donceki. Nek ora donceki ana sing kleru-kleru. Ngerti soleh yuk, ngerti to bojone Nur. Ngerti solihah Kang, ah bojone Yadi no. As-solih lah niki nek cara kitabe. As-solih al-qaimu bima alaihim min huquqillah wa huquqi ibadihi. Wong iku dianggap soleh utawa solihah nek jejeg netepi hake Allah ning ya netepi hake sak padha-padha. Bahasa Quran yang mudah dipahami ngoten mawon, sing cok rada ayate cok kerep diwaca. Wong iku dianggap soleh utawa solihah nek wis bisa ngrekso hablum minallah wa hablum. Nah, bahasane wong kali janggel sing paling gampang. Wong kuwi dianggap soleh utawa solihah nek ngibadahe apik, lek brayan yo kurang kompak, kurang kompak, kurang kompak. Do nderek kabeh. Wong dianggap soleh utawa solihah nek ngibadah, lek brayan pun. Lak gampang to dipahami? Go bali ge pedoman. Ngibadahe apik ning kok brayane ora apik, soleh mboten? Solihah mboten? Mboten. Anjur apa kowe? Ya nah. Ngerti ya nah? Apa? Ya nah. Sakniki lek brayan apik ning ora tau ngibadah, soleh mboten? Solihah mboten? Ha napa niku? Super ya nah. Tak gambarake, tak gambarake. Salat limang wektune ditindakke, qobliyah ba'diyah ora lali. Esuk duha, bengi tahajud. Sae nggih. Zakat di program, sedekah kathah. Sae nggih. Poso jangan kan Ramadan sing wajib, sunat cangking kating grindol. Sae nggih. Haji sudah nyanyi Haji Muhyiddin. Muhyiddin baru dua kali, dia sudah tiga kali. Top ling ibadah ning karo sedulur jan ra akur. Karo sanak kemethak. Karo tangga gaweane ngino. Ngomong sak celup ya nyerikke wong li. Ya. Kakang karo adi neng-nengan rebutan warisan. Nyupitik dumbarae ngora-arik tandurane tanggane sing duwe jegideg wae. Darane kating klabruk metake sego akeh Mbak Yu Mas sing duwe ya meneng wae. Urung soleh, urung solihah. Isih ya nah, ya nah. You understand? Diwalik, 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 diwalik. Karo sedulur akur, karo sanak semanak, karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati. Aja nganti nyerikke wong liya, kakang adi beda warisan ning rukune ora karu-karuan. Ngingu pitik, ngingu dara, ngingu kucing dopene aja nganti ngrugeke tanggane, ning salat ra tau mengket. Bandane akeh ning jan. Betil. Poso Ramadan ra betah. Sing daftar kaji wedi. Urung soleh, urung solihah. Isih ya nah, ya nah. Ayo bareng-bareng kita budidaya men dongake selamat karo Kanjeng Nabi dadi wong sing soleh, sing solihah. Amin Allahumma. Berusaha budidaya hablum minallah direksa, tegese ibadah sing tenanan, ning lek brayan ya sing apik. Wong saiki ya akeh wong jeneng ibadah wis apik, ning jan nek komentar nang net, nang media sosial nyereki wong. Rumangsane paling bener dhewek, liyane kleru kabeh, aku mbatin ndasmu. Nah niki Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Pun akhiripun Kanjeng Nabi wis arak tekan intine iki. Kanjeng Nabi lajeng matur, "Ya Allah, nimbali dumugi papan ingkang mulya badhe dawuh napa ya Allah?" Allah ngendika, "He Nabi ingsun." Gusti Allah karo Kanjeng Nabi Muhammad mboten nate Muhammad Muhammad ae. Ora kaya cah kono kae. Karo Nabi ini Muhammad Muhammad wae. Nek dhewe lak Kanjeng Nabi ngono to. Padha karo wong Yojo nek karo panjenenganipun Sri Sultan ya sampeyan dalem ingkang sinuwun nek. Nek karo Kanjeng Nabi Muhammad kok muni Sayyidina ora oleh, goblok. Ngono. Oh, sampeyan dalem ingkang sinuwun Yojo rata-rata. Wah, sampeyan dalem mangke rawuh Pak Usman. Waduh. Nggih napa? Nggih. Nek saged tapi ngono. Muga-muga mboten, aku kula wedi nek ana sampeyan dalem ingkang sinuwun. Ya amel-amel sampeyan dalem njur. Lho niki. Nabi ingsun, ingsun timbali nang papan sing mulya ora bakal perintah apa-apa, balik penyuwunmu bakal ingsun ijabahi. Ngono sing tareni lek Muhammad Rasulullah, Pak. Cara sing tareni kok Muhammad Usman Ridho, wah tak jaluki kabeh, Pak. Ah, wong kali janggal ora uman, ora urusan, siapa lu siapa kowe. Kanjeng Nabi nangis, sing ditangisi umate. Pripun Kanjeng Nabi nangis? Robbi ummati. Gusti, nek kula pareng nyuwun ming den nyuwunake kangge umat kula. Saya mboten hebat. Umat yang dipikir. DPR ya kudu rakyat yang dipikir ya, Pak. DPR ora mikir rakyat, mikir awake dhewe, bener kudu DPR gemblung gitu. Nggih. Pun akhiripun dos pundi? Ya. Kuwi sing mbok suwun apa? Kula nyuwun umat kula diparingi sukses, slamet, mulya, bejo donya akhirat. Allahumma. Umat Kanjeng Nabi ora mentok nang kono ae, nang kene barang ya. Kono sing rumangsane nang kono tok ngono. Ya. Kuwi sing mbok jaluk nggih, ya Allah. Ingsun ijabahi, alhamdulillah. Mung ana syarate, syarate napa? Sliramu lan umatmu kudu netepi wajib ngibadah ing dalem sedina sewengi salat 50 wektu. Mboten critane kiai lho, Pak. Men payu lek rejeban ora. Hadis sahih Bukhari Muslim. Faradallahu ala ummati lailatal Isra'i khamsina salatan. Falam azal uraji wa as'aluhu takhfifa hatta ja'alaha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin, muttafaqun alaihi al hadis au kama qala. Kanjeng Nabi dawuh, Allah merdoke marang umatku malam Mi'raj salat 50 wektu. Pinten, Bu? Kira-kira 50 wektu kiat nglampahi mboten? Mengundurkan diri ya. Heeh. Kanjeng Nabi wis memprediksi ora mampu. Falam azal, mongko rikala umatku ora mampu nek 50 wektu wa napa urajiuhu, nek yarji'u bali, nek uraji'u bolak-balik. Nabi kok bolak-balik ngopo? Wa as'aluhu takfifa, nyun keringanan ya Allah kangge umat kula. Hatta ja'alaha khamsan, sehingga salat sing mune 50 ngari 5 wektu fi kulli yaumin wa lailatin, ing dalem sedina sewengi. Alhamdulillah. Muga-muga enteng lek nglampahi, amin Allahumma. Syukur kanthi berjamaah, Allahumma. Masya Allah. Intine memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, memperingati hari lahirnya salat 5 wektu. Sing salat 5 wektu dari peristiwa Isra Mi'raj adalah kunci sukses slamet bejo donya akhirat. Allahumma. Saking pentingnya ibadah salat, nek poso, zakat, sedekah, haji, umroh, jujur, adil, amanah, semuanya diperintahkan kepada Nabi lewati malaikat Jibril. Tapi sholat mboten lewat malaikat Jibril, ditimbali langsung, panggonane we istimewa. Maka dalam konteks ibadah, mari kita prioritaskan ibadah sholat. Saking pentingnya ibadah sholat, Saking wigatose, saking istimewane, cara wong Jawa ngajak salat rengeng-rengeng dijenglengi. Bar kuwi lek wayangan. Limang wektu salat ing kono sing ngakon ora gelem. Limang wektu salate wong. Wong endi? Ya wong endi ngger agamane Islam. Isak, subuh, zuhur, asar lan maghrib. Nek sing wong pun sepuh mbiyen ahli noprak nyenggaki Pak Lurah. Ora semang nembang Pak Usman, aku wis ngerti. Lho kula jawab saka kene ya tak senggaki muga. Pancen wong Kali Jangkil wis do ngerti ning kabare ana sing seprene urung gelem nglakoni. Sing ngendika sapa? Pak Ki Makhrus Ali. Ora ora ora. Ora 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 ora. Iku haja kongsi kanto dimaturi nek salat lima durung nganti ketinggalan gamelane sengkake. Semangat salate. Allahumma hawit bakal den preksa. Sesibuk apapun, serepot apapun, sholat lima waktu aja nganti ketinggalan. Sebab awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-salat. Pertama ngamal sing dihisab nek kiamate teko salate. Nek salate awak ndewek sae kok yo ditampa liyane salat ditampa kabeh, amin Allahumma. Amin. Nek salate kok rusak ditolak karo Gusti Allah, liyane salat muspro kabeh, naudzubillahi min. Kang prayoga. Diusahakan salat lima waktu aja nganti kendhat. Tegese aja nganti ana sing lowong. Allahumma. Ayo padha dilakoni kanthi khusyuk. Senajan abot sawetara. Tekal tetap lahir batin. Nyuwun palilah Pak Lurah badhe ngetes warga jenengan iso nembang apa ora. Ayo padha kanggo sangu ning a. Mantep. Ya akeh sindene ta lancar iki ya. Lengger ya ana kene. Engko tak saingi aku engko. 17 rakaat rina wengi aja. Aja lali sapa? Bu. Lelagon ki mek apik at karo at. At kok karo li. Yen jejeg salate bakal jejeg aga. Islame dhewe kemen jejeg ya salate dijejegke. Yen ninggal salate bakal rubuh aga. Wis nyata salat jagae ak. Kanjeng Nabi ngendika as-shalatu imaduddin, salat kuwi cagake agama. Wis cetha salat kuncine su. As-shalatu miftahul jannah. Ben mlebu swarga ya kuncine salat. Setengah ngarep lawang ora salat, ora dikunci. Nabrak lawange malah mental ning neraka to. Muslimin sedaya jaler estri enom tuwa nyawa isih ning raga aja ninggal salat li. Wis kanca-kanca Jamilun Nada, monggo caping gunung ngajak salat digameli dados. Ayo padha salat kanggo sangu ning akhirat. Tepuk tangan untuk Jamilun Nada. Nggih, matur nuwun. Muga-muga sok diundang rene meneh ya. Amin. Nek ora diundang rene golek undangan liyane. Bon. Monggo bareng-bareng setelah kita paham ngerti mengeti Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, mengeti dina laire perintah salat limang wektu, salat limang wektu kunci sukses bahagia dunia akhirat direksa bareng-bareng Allahumma. Oh, nek ngono wong ki nek pengen mulya luwih dhisik kudu rekoso nggih Pak Usman. Ket biyen sareng. Ket biyen. Antene wis ngerti. Nek cara nang lakoning wayang kaya nang lakon Pandu Suwarga. Wong pengen luwih swarga akeh godane tur kudu rekoso dhisik. Nggih napa nggih? Nabi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Andrahing kang puspita harum kasliring samirana hamre Sekar kadung kong ngas kandahanyo. Maweh raras harenaning driya Putraning sun ngger bocah gagah Wijasena Sena Kunthi tali proto ibuku apa nyeket marang Kanjeng Ibu adoh sunawi caket sunaketake ya semnu tresnaning wong tuwa marang putra. Najan to anakmu Wijasena atine bungah awit di wong tuwa sing kaya tresnane marang anak-anake. Padha Basuki nggonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena. Entuk pandungane Gundi lan Suwiji apa anakmu ngates sembah bekti marang sliramu Gundi Buku. Iya ndak tampa kan puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana. Lamun bisa tak gegem nang asta pundi mustaka tumapak jojo dadi jimat mengkono nakku nggir Wijasena. Sawise prayoga ngadhep dadi kejoting ati kaget penggalimu putra pilang-pilang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi. Mula aku takon, kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing murang tata? Sena apa? Saksedane wong tuamu Sinuwun Prabu Pandu Diwanata ibu randene bunga mung tansah membeng sungkawa. Wong mati ora semanggetuni. Tangis terus kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis. Sena apa? Ibu susah ora ngetini wong wis mati. Patri pitang ngarca padaku dalem sing Gusti sing kabeh menungsa bakal nampa kalbu dulur-dulur ana ing Kali Janggel Wadas Lintang. Iya. Ning titenane wong Kali Janggel wong lancar wong Wadas Lintang sing cepak patine iki ana telung perkara. Apa? Siji lalen. Angger wong Kali Janggel wong lancar wong Wadas Lintang mesti penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah weke rondo pinggire. Apa ya ana Pak Manten sing ngendika. Anak decer-ecer nang kono duwe nang kene duwe ning ya lali ra dupeni. Kuwi ya ana. Sing ngendika ya ketuane ranting NU mau. Utang mbakyune omahe ngarepe ya lali ora nyarutang. Kuwi tandane nek wong Kali Jangkel wis ora mati. Allahumma. Heeh, amin ya mati ora gelem amin ya mati. Sing nomor 2 ngantukan. Lho kok ngono? Lho mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mejijin. Angger wong wis merem njoko namor kae Israil biasane matine luwih dhisik. Sing nomor 3 lungguh lendean. Sinden aja sok lungguh lendean nek mati nom eman-eman. Engko dudane ndak gelayaran. Sing sing dibojo gelayaran ya akeh kok. Ngono kuwi kenang apa? Lho wong anggo wis lingguh lendian tandha raga wis abot nyangga nyawa. Timbang abot disangga cuwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngene ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa? Dudu ulama ngger sing ngomong ming bocah kae Temanggung Usman Ridho. Tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger ibu iku susah awit ibu nampa sing wis lumantar pasumpenan. Lamun wong tuamu Sinuwun Prabu Pandu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga. Sena Wijasena gagah piteksa godhek wak simbar jojo. Glereng-glereng lamun anu mandika lamun anu mandika pindho glerenging Simalodra. Kunti tali proto ibuku. Iya Sena, anakmu bocah murang tata krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga bronto atiku. Iya. Mula Praseti ora bakal balang Kali Janggel nek urung klakon munggahke swarga bapakku Pandu Dewanata. Jagat syukur alhamdulillah. Bungah rasane atine wong tuwa ora rugi angonku mondok-mondokake najan to amben kataman tak dolke wedhus siji. Ning kena tak ugem ya apa kang dadi kandhamu Sena. Wijasena Satria Pandhawa. Guneman sepisan tak ugemi ora kasempatan becik tak gawane mati. Bagus. Wong tuwa malah ndedonga saka Kali Janggel ngger. Muga kasempatan jangka setya kang utama nggon bakal goleki swarga wong tuwa. Pamuji tak jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati. Tan ya teka mangkono. Sampun paripurna dipun Dewi Kunti Talibrata tumandha ingkang putra Raden Wijasena Gregah Yayah Sinipi. Gesahipun Raden Wijulmun katungga swan Sang Guru Begawan Durna wonten ing kapanditan Sukalimaya Resi Kumbayana. Najan Raden Wijayasena bocah murang tata swan guru mboten nilar subasita tinom sae cinandha lakuning Wijayasena liyah-liyah jemu tanpa larapan. Dening Sang Pandhita Durna pangandika kang lebur ngudar-ngudar ngelmu kang sanyata. Lipat ngudar ngelmu samudana pacak madyaning loka manggul tombak mendang gandewa. Oh alah lole kandhak plekudus manyar-manyar selikur dina kobol lembret gantil buntute henel-henel. Ora sisip nggonku tulu praptaning anak muridku Ngger Wijasena. Padha Basuki anakku Ngger Wijasena. Bener apa kang dadi dhawuhmu Durna bapakku? Wijasena sing teka entuk pandongamu lan swijapa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku. Oh alah lole kandhek plekudus manyar-manyar. Ndak tampa Ngger bekti mlat puja ingkang bapa tampanana. Pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono. Sawise prayoga ngadhep wigati apa ndadak kuwi awan-awan kedarang-darang tuling kali janggel kene. Bakal takon. Takon apa? Ujare mbok bakul sinambi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kunthi Talibrata. Bapakku sedo ora entuk swarga ki bener apa ora Durna bapakku? Coba sawangen ana ing kaca paesanmu. Walah lole kandhek blekudis manyar-manyar. Ndak sawangane kaca paesan ngilir mak lampir mbiyen malam Senin nang Zulsiar ya Mariatun ki nonton ta Tun? Juminah, Mbak Yurantiah, Nek Mariati, Nurul, Mbah Urip. Bener lamun Sinuwun Prabu seda ora entuk swarga iki pancen bener. Mula aku takon. Anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono? Iya. Aku NU ora? NU. Anak NU bisa nek liyane mbuh aku dudu rombongane. Yen ngono bisa. Apa canggane? Rawi-rawi rantas malang-malang putung aja menungso dewa tak singkirake. Bagus, bagus. Yen pancen sliramu kepengin golek swarga wong tuamu sing wis sedo anakku ngger Kirna. Eh kok Kirna? Sena, Kirna ki bojone Pariah Sabrang Wetan. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku? Kanggo siram jamas super resik lahir lan batin. Yen ngono wong nek pengen mlebu swarga kudu resik lahir lan batin. Resik lahir batin. Tata lahire resik, banyu wudu dilakoni, salat ya ora kendhat, ning gawe ngundhamana rumangsane paling bener liyane lumut kabeh, merongos nang neraka. Sakbaline atine resik ora ngundhamana ning ora raup ora ibadah, gasik nang neraka. Sawise aku siram banyu suci Perwitasari resik lahir batin njur kepiye? Lah nek wis resik lahir batin, Ger. Siramu enggal-enggal luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji nang ndi panggonane Durna bapakku? Oh, Gusti Allah dawuh nang Quran, "Fawali wajhaka syatral Masjidil Haram." Durna pinter dalil Quran. Oh, Durna pondokan. Nek wis ketemu kiblate njero. Lah nek wis ketemu kiblate, Nger, enggal sliramu manenggo puja manembah marang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina sewengi ping 5. Syukur tambah qobliyah ba'diyahe kanthi cara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wicasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina sewengi ping 5. Ping 5. Suku ndak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ki basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh, "Malam yakun fi wirdun fawa kirdun." Artine apa? Kayak matur Pak Ki Hasanuddin. Aku tak darani gawe-gawe. Ngolak jelasake sapa wong rasa wiridan monggo dhewe kethek. Lho kok ngono? Aku rung tau weruh kethek wiridan. Padha, berarti ora wiridan kethek. Anggonku manambahkan di cara sedakep tanganku nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratilane apa? Oh, ki bolongan hawa cacahe sanga dumunung raganing jalma menungsa. Ora tutup nganggo ngibadah gedelarung tumindak angkara murka. Menungsa maksiat ming gara-gara bolongan hawa cacahe sanga. Cara nglancar kali janggel kok buntet-buntet Pak Lurah. Mesti ora ono maksiat wong buntet. Iya, ning ora ono mana. Nang apa buntet? Yuk bolongan hawa cacahe sanga ki pratelane apa? Pratelane tutuk siji. Iya, irung loro bolongane titung telu, mripat loro, lima, telingan loro, pitu. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Ambok golekake prek. Ki ngaji kok prek. Lagune dono ngono ngeyek anggonku manembah ngibadah gawe apa? Minta jatahing swarga. Bocah murang tata nek ndonga padha ijabahi. Aja kuwatir, Ger. Gusti Allah ki dat kang welas asih tanpa pilih kasih. Ora perlu takon Mbak Yusulasih. Sapa? Bojone Jaswadi. Monggo wis ngendika nang Quran, "Ud'uni astajib lakum." Nyuwun sira misal ingsun mesti wangi jabahi. Padang atiku takon sak perkara. Nang ndi panggonane banyu Perwitasari? Telengi samudra. Adoh doyak pawit budal pasiran. Wong tuwa melu ndedonga saka kali Jangkel kan. Kasembatan Joko Setya kang utama. Ning sadurunge budal nek ngelak wedange dombe dhisik. Iya, tak ombene. Sik, sik. Wis mbok ombe, Nger. Wis, legi apa ora blas. Ya aku ya gumun kene kok ora ana ora kiyaine kok ora disuguhi degan iki piye lho. Aku wis ndelok wit gedhe mengko degane gedhe-gedhe ya. Panitiane ora kober menek. Ya wis wis ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen panitia yo kadang geseh bareng ngono kuwi. Pamit budal Pak. Prayoga ngati-ati wis. Pratiwi saya Indriyaksa saya maruta. Ong yaksa mangana anong siyongnya mawengis wengis. Oh, Hong Tete Wangkala Ludra Ibu Penari. Satrio jag-jagan gagak wonten kali janggel sapa? Satrio pananggah ing Pandhawa Wijasena aranku. Lakuwe sapa? Wah, tepungake. Aku kang aran Ditya Kala Dajjal Laknatullah. Sapa Ditya Kala Dajjal Laknatullah? Buta jenengane aneh. Buta anyar tukul tahun 2026. Kowe jajakan turut kali jangkel ndek karo apa? Ngetutake jangkah sikil kreceti ati tekan didudurusanmu. Sengak jawabanmu ya. Kowe nek karo Pak Kiai Hasanuddin karo para kiai iki perne apa? Bolo. Karo Pak Manten? Bolo. Karo Rai? Bolo. Kaduse? Bolo. Mungsuh aku nderekke para ulama, nderekke para pejabat, tokoh masyarakat, nderekke Pak Kepala Desa, nderekke perangkat ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat. Malah dianggap mungsuhmu jalaran apa? Ya ngono kuwi program mungsuh aku. Tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu apa ora? Ana. Sapa balamu, sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur-jujur sing adil, sing mikir sejahteraning rakyat pejabat mungsuh aku. Balamu sing garong duwite negara nguntal duwite arep blenduk modelke balan aku. Nang ngono aku tak takon gayus kene karo kowe napa? Ponakan. Ahmad Fatona, Adi. Sing ngurusi proyek EKTP. Wah, anak buah aku kabeh kae. Kowe melu mangan. Mbadok. Diapur mulak ketok. Aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki uripe mulya mukti ana ing kali janggel. Nang lancar nang wadas lintang. Sing labuh dhisik wong tuwa, sing rekoso dhisik wong tuwa. Saiki wis sedo arep tak goleki swarga. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggat apa ora? Ora bakal minggir. Ora gelem minggir kelakuan tak idak. Wah, kokop ketemu. Yo, wah. Ora gelem minggir ge pitah dening aku. Ah! Wah, yo. Yo sok maju maju kroyok. Ayo ayo yo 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 yo. Maju maju maju. Bos. Mati aku. Mati aku. Mundur, man, mundur, mundur. Ayo mundur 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 mundur. Ayo mundur mundur. Langsung langsung mundur mundur. Purnaning kekono Sangsaya dalu arara samyor kang lintang kumedhap. Wayangane kiai lak rada cepet. Jejer pindho begalang langsung goro-goro. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kowe. Titi sonya madya radri lemrang gandaning pos pito ho ho. Karyaning pudya nira Sang Dwijawara mrengeng lir swaraning madu branta lir swaraning madu branta menyungsum sarining kembang. Sampun paripurna nggih nyapa Cakara. Raden Wijayasena Sarasaksa Dajjal laknatullah keseser yuda mlajar Sang Dajjal laknatullah. Raden Wijayasena gita-gita ngma swarga maneng kepuja manembah ngibadah marang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa lan puja hastungkara. Manduning donga sundul kayangan jrunggleng saloka satemah andadosaken titi wancine gara-gara. Apa to pratandaning gara-gara? Gara-gara tene geger kayangan jrungling saloka ya gegering para dewa, geger kayangan jrungling saloka. Mandring jumudul ning ndadosaken sarana jumuduling punakawan cacahe papat. Ingkang dipun pandhegani Kyai Lurah Semar Badranaya dheraken putra pambajeng Nala Gareng panenggak Petruk Uragil Bagong. Samoga gojegan meneramba sanging tlatah Kali Janggel. Kapiyarsa rengeng-rengen didhangaken sekar eling-eling Banyumasan. Oh, Opo Kang Gareng? Kang Opo Kang? Awak dhewek iki didhawuhi hajate masyarakat Kalijanggel. Peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Nduk rampung ngaji kok diterusake nganggo wayang tujuane apa? Dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Wong pancen wayange tinggalane waline Gusti Allah. Arane ringgit Sunan Giri sing nganggit Girinata. Sunan Giri sing nata sing nglakokake Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas hijau, NU. Jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, bro rata bro, modar ki aku. Wayang ki saka kira tembung apik Kang Gareng. Tembung apa? Wayang saka tembung wajib sembahyang. Wayang kulit wajib sembahyang. Kulinakno kawit alit. Hadis sahih Kanjeng Nabi dawuh, awak ndek wong Islam kudu ndidik anak kawit 7 tahun wis dijak salat. 10 tahun kok urung gelem salat gebuk nek ora nganggo pentung, nganggo pangucapan sing gampang dipahami. Domongake nek salat iku hukume wajib dilakoni ganjaran swarga, ditinggal dosa neraka. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Mula dalang sinden yoga lan masyarakat nek seneng wayang ya aja lali salate. Seneng wayang ora salat ki wong lunga ning ora ngerti dalane. Lunga kok ora ngerti dalane ora tekan tujuane. Ben mulya nang swarga. Mrungus nang neraka. Kanggo sing nonton, weh sapa ngerti tontonan wis ndadekake tuntunan timbang tuntunan do ditonton. Saya akeh wong Jawa wis ora njawani. Bangga putrane pinter bahasa Inggris ning ora ngerti basa. Takone mbae apik, makmu nanti le, ambruh kaplane minggat rindi kae. Nang desa saiki nyebut ora patek luwes karo kahanan. Ora luwes priye, Truk? Ah nang desa ki nek nyebut wong tuwa paling dhuwur ya bapak karo ibu. Ha nek ora pantes, ayo bapak karo mak. Ora luwes, bapak karo simbok. Ora pantes, bapak karo biyung. Nang desa wis gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang ndaut. Mami kok ndaut tungkake ting plethek, mami bel gedes kuwi. Wah tungkake bleng plethek ya angger ana skincare malam, bedak malam ana siang bedak siang ya tetep glowing to. Ah glowing tungkake mlethek malah tak poyoki. Banyu bening nang epek-epek raine glowing tungkake mlethek. Nek ana wonge nang kene tersinggung, ah ora tinggal bali ora urusan. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Papi kok ngarit? Nanti pulangnya bawa apa ya mami? Bawa belarak dong untuk huruf-huruf. Mami kok ngerti belarak untuk huruf-huruf, mami trengklekmu. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Sadurunge nonton isaan. Bar nonton subuhang. Nonton wayang ora salahke wong lunga ning ora ngerti dalan ora mulya nang swarga. Mrungus nang neraka. Ha nek kuwi wayang apa ta, Gong? Wayang kuwi ya apa lho, apa timbang sing gek mrestani nang Kalijanggel. Lho kok ngono. Ha ngono aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji nang kotak pirang-pirang puluh tahun nyatane seprene durung ana sing meteng. Wayang kon meteng edan apa kowe. Ha nek sing dicampur nang kamar dadi siji nang kok menungso lanang wedok dadi apa, Gong? Oh Pak Lurah ngendikake LKMD kuwi. Apa? Lamar keri meteng dhisik. Wayange apik ya, Gong, apik. Hane wis tahu ana ustad biyen ngaromake wayang nang YouTube terkenal. Lho pancen bener, Truk. Wayang ki haram hukume, Truk. Nek nyolong dalang sak kotak didol ge mbadhog. Nek mentok ge hiburan ora masalah, waton ora nimbulke maksiat, malah ngrukunke warga masyarakat. Kala-kala hiburan tak stres. Ah iya. Pancen budaya seni dan budaya ki seni budidaya manusia. Akal-akaling menungso supaya gawe ngendonke pikir ning ya ana nasihat sing apik ngono. Cara kene cara ngaku jaran kepang nek kene emblek. Emblek iki ana maknane. Jaran kepang ki jaran sing paling apik sak ngalam donya ki jebul jaran kepang. Apa ya, Pak? Heeh. Siji-sijine jaran sing digethake nang pengeman Masjid Kalijanggel ora bakal nguyuh ming jaran kepang. Berarti jaran kepang ki jaran suci. Oh ngono. Ha nek jarane suci, aku sing numpak ora tau sesuci, ora tau wudu, ora tau ngibadah, sok pingkal jarane merongos nang neraka. Mudar ngono, mudar, mudar, mudar. Ha sing nonton tambah ora tau raup, mentok nonton tok. Monggo jarane suci, ora tau suci, ayo surung jarane mlebu neraka. Oh ngono. Tur kaya ana pitutur luhur, ngono. Heeh. Wong tembangane iki mingku wigati, ngono. Ha wong Gusti Allah kan ngendika nang Quran, wamal hayatud dunya illa mataul ghurur. Lan temen-temen panguripang donya ki geguyonan. Dadi aja kenemeneng lek awak dhewek golek donya, ya entuk golek donya isi nang alam donya, ning aja kenemeneng. Nek kenemeneng engko akhire getun, wis pengen sukses nang alam donya ora sukses, cilakane nang akhirat mongko ora disangu apa-apa, ora remuk. Oh ngono. Mula nek jaran kepangke angger wong wis ana wis kesurupang, sing nyurupi ora men jaran kepang, duran pacul nyurupi nek do macul nganti ora luhur ya ana. Wonge teko, teko. Nek kor ngacung ora wani, isin. Ya kowe nek wis ana sing kesurupang donya ngono ki yo salah siji ngelingake. Kiai Danyang kula aturi kondur misahake sing dolanang. Ha ngono kae. Aja ndanyang banget karo urusan donya. Aja nemen-nemen nek dolanang donya. Mangsane ibadah kondur eling marang sing Maha Kuwasa. Wis dielingi ngono ya ana sing kesurupan, ayo dieling plalai meneh. Sompret, sompret. Belok jaran kepang jomplang barake ngike macan mangap megap-megap bujang kanong kalian kita pesan tegak gunane saja gawe gembira. Modar apa, Truk? Kok modar nyurupi kok modar. Nah, kowe jaran kepang. Lenggeran wis ketembung apik, Gong. Piye elingo ngger marang pangeran. Mula ahli nglengger masane joget-jogeto ning masale salat salato. Wong ora bakal ana wong mlebu swarga nunggang karo lengger ora. Nunggang ngamale dhewe-dhewe. Oh. Topeng, Truk, saka tembung taufik manane pitutuh. Topengan taufikon pira-pira pitutuh joget sing mengku pitutuh. Arek ngene-ngene iki aku iki oh topeng nang omahe songo. Apa ae, Truk? Weh, ana kebo giro, ana jangkrik genggong, suntoloyo, surung dayung, sumyar-sumyar, gondang keli, melik-melik, siri piti. Kowe iki jane kiai apa tukang joget? Biyen-biyene tukang joget. Aku saiki dadi kiai, salah sing ngundang. Ya nek ora mondok ya ora dadi kiai kok goblok, ora ngaji ora dadi kiai. Oh ngono, kabeh ana maknane. Kebo giro, wong urip ora semang jlegadrah kaya lakune kebo giro. Keburu jogete lak jlegadrah ora karu-karuan. Nek pancen dudu meleke aja dimiliki. Pengen ngambakake sawah Tegal aja nganggo pacul ning nganggo duit. Sungkel ndure, sungkel ngisore, amba kowe halalan thayyibah. Nek nggo pacul gajruk ndure plotrokake ngisore sok bandem karo malaikat ndiase moncrot polone. Oh, kowe jenenge kebo giro. Sontoloyo, menteri sing mangkelake lak Sontoloyo kabeh. Ana menteri kok ana kayu glondongan muni kayu lapuk. Oh, nganti napuk cangkeme ae kok. Kayak Sontoloyo mangkelake. Joget Sontoloyo iki joget sing mangkelake. Siripiti. Ha kuwi wong tuwa ning si Kakang Perceka ana dangdutang nyawer. Tuwek ngono dadak ora dong rumangsa. Ya masane wiridang, masane muter tasbih. Biat thariqah ngono tuwek kok dadak dangdutang aktif melu nyaweri. Wah, ora luwes. Kuwi jenenge Siripiti Kakang Perceka. Melik-melik. Ah, kowe wong cilik ning gedawan angen-angen. Ya. Gondang kali. Ah, kuwi ngelingake akeh wong tuwa lali karo anake dhewe. Pitik jementir mahrib rung bali, lurahe takoni, "Pak Lurah, ndak prisa pitik liwat mriki?" Ning bahasan anak lemu wis umur 16 tahun, wedok lunga jam 11 bengi ora tau goleki, ora takokake sapa-sapa. Baline meteng mudyar wis saiki ngono. Nah, kuwi jenengane gondang keli. Menurut tembangane apik. Alang gondang keli Rama. Sapa mau sing kelangan Rama? Alang gondang keli Rama. Sapa mau sing kelangan? Ngono kae jenengane gondang keli. Sulase sulajon. Ki malah nyurupi. Edian tenan nek kowe kok njut tekan. Tapi sing viral nang Temanggung wingi-winginane lak ora kuwi to, Kong. Oh, dudu. Sing viral ngene. Kidul kae apa manuk Kaladewa? Kanane apa onde-onde Jawa? Ayo para kanca kok ating agama. Ben uripe Ayem tentrem uga mulya. Sor. Wis. Kono wis kono. Rombongane mburi piye iki? Wis. Nah, iya kadang ya. Sindene siji lah ya kadang-kadang ya gelem nyinden ngono barang kuwi. Warok to kuwi? Heeh. Heeh, jadi warok. Wih, lae begegek gak sadrita hemel-hemel nala gareng. Napa mau? Petruk, napa Pak? Bagong, ya Om. Om ki paman. Paman kilik. Iki bapak. Kowe nang kene padha seneng-seneng, kowe padha bungah-bungah tuli. Ndara Wijayasena lagi susah. Awe dadi prisa Sinuwun Prabu Pandu Dewanata seda ora entuk jatahe swarga. Gandeng Ndara Wijayasena kon mondok kon ngaji ditirakati pancen gedhe lape wong tuwa marang putra, putra wajib ngabekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijayasena gek goleki swarga wong tuane mula gong, iya Pak, anakmu kon mondok. Sok nek kowe mati men gelem tahlilan, yasinan, maca Quran, gawe ngamal apik njurungke tekan swarga. Lho. Ha wong anak wis mondok setengah sasi biayane entek akeh sing gemblung kok, Truk. Mondok nang ndi? Rumah sakit. Sing dikesake bapake pondok pesantren Delaware. Oh ya. Tak pondokke. Ah ning aku pengen anakku ya mondok ya sekolah, Pak. Ya men ya iman takwa ya ilmu dan teknologi ya melu murakabi. SMP nang ngono Usman Ridho. Ana SMP Penawaja Al Haramain. Sekolah gratis, ngajine gratis. Wuh. Apa, Pak? Heeh. Aku mben esuk jam 5 tekan jam 6 mesti mulang santri. Bar mulang aku ora tau njaluk duit. Yakin. Guru-guru tak takoni, "Mbak, sampean bar mulang do njaluk duit karo muridé ora?" "Mboten, Pak Ki." Berarti nang kene gratis, Pak Ki. Gratis. Nenek sasenane ya rembugan karo pengurus. Ayo aku takon, Mbak, aku iki kasih anu administrasi sing anu ngurusi TU ini sapa niki? Kok bayar ndadak semene barang iki apa? Oh, Pak niki dalem maeme lare tiap pagi dan sore. Awan saiki lumayan ana MBG. Winginane ora uman winginane. Aku nanti rada nesu ora pakane MBG ora apa-apa. Ning kuwalat ngono aku. Nah, heeh. Lanjut terus sing sebagian ini damel laundry. Oh alah ya Allah ngono to. Balik nang murid meneh. Nggih. Lah aku ora tau njaluk duit kok ana bayar. Ah nggih, pancen kudu ngoten niku. Heh, nyuwun pangestu dhateng para kiai, para kasepuhan, Mbah Manten barang kae. Mbok menawa. Ya, nyuwun pangestu insyaallah bulan Syawal ngenjing badhe membangun asrama Pondok Putra 3 lantai. Muga-muga saged kasembadan. Nggih, awit kamar sing sakniki kurang representatif. Kula tingali pancen ben settingane gawe aula, saiki gedheti gandeng murid saya akeh.